Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di YouTube ini channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana, yuk sus. Terbang guys. Aku dikai. Mulai Mas Madi lho. Lah iki lho. Rasen di Mas nggo yo kakak lho. Iya. Gedang ya dikai. Gedang, guys. Iya. Nah. Disotek lho. Yugiyong disotek. Ya Allah. Enggak cipiran guys. Nggih. Brai. Cowok. Anu nyarutang rewang. Nyarutang, guys. Urung tanggal 12. Dalam? Mboten saged. Kok mau ora iso kok iso. Ora iso. Kok moh e? Oh disikan wong e. 14. Empun langsung. Berapa bulan yang lalu wis sepilang nih. Nggih, ya talang. Setengah tahun iki wis dijob ya. Setahun wis enek kok. Goyang. Digoyang, guys. Goyang. Ancar men. Kok dilebok nek juta. Yukian, iki diadahi diganti. Ndek, ada apa kene? Rewang tenan. Rewang ki areke. Rasane wan. Nggih. Lah wengke wis slametan wan. Dek bengi. Langsung. Kalung. Wan legen to. Legen to. Ning anu ya kapli, diade kapli. Nah, Madiun ki saiki ki gak kaya mbiyen ya. Madiun ki rumah sakit saiki ki sing delok. Gak ning kono. Ya gak iso kono kok langsung dirujuk rono ya wis penting wis lahiran wis bar. Lah Mbak Rono gak teko. Teko. Mbah kono. Mbak Rono nang wong Mbak Rono. Kresek lho, guys. Guys, cipiran guys, cipiran. Dilebokne anu. Oke, lho. Bolak-balik metu Bu iki lho kowe goreng payek sing goreng. Cipiran. Anu ditiri ya, Wan. Insyaallah. Ditiri ono tanah bolone. Lah iya, lah tanah anu mbokku ngene. Anu kowe diparani diutang kudu rewang kowe aku ngono. Iya, ngono Mas ora diparani tetep rono diparani kok ngono. Enggak ajat. Gedeng. Sapa? Kowe to? Kerja. Oh, ya wis tenan tatapan terus. Kerja. Oh iya. Ngono iki disik-disikan Mas wong tangga wong ngene Kang Sutar ya ora iso. Kasih songo. Kowe gak iso bengi yo mata laras bareng nggonku ning ndi? Sapa? Kowe nek mata laras. Gak apal mbok lali jadwale yo ora metu ta. Ngono kuwi. Heeh, ibu wis dijob ngono. Kene gak tau leren ah. Ya alhamdulillah dong enek yang ngono kuwi. Adong gak enek ya wis ngangkrak nang omah ngene iki. Enggak nggih. Nek poso prei ya lan. Selo ki ya arang-arang. Lapiku nek Surabaya Bu kenal iki ya Bu. Iki gaya Wandi to aku ngono. Kowe kenal sapa wong kuwi Wandi. Bengi yo. Bengi. Dah. Ya serewang guys. Nyarutang ya. Landek. Rekake anune rame. Nyarutang. Bang, guys. Nyarutang guys. Uga dhuwur endi ngombe wis teh. Alah. Anu ku lho. Iki lho kertase. Sitok ae, Mbah. Sitok dari sitok. Sitok ae, Mbah. Heeh, ditoto sitok ae. Kok kuwi juga ada cipiran ngono. Ya dibeki sik, Mbah.
Berarti ben gak ting terlentil. Nggih. Iki emang Pentil. Nggih. Lah kok nang ndi nah? Kane ndi? Bolomu kan jelas sama. Adane lemes Tukang Pokoke lemu adane lemes ta iki nek joget isane. Lemu lho kok lemes mang nek joget. Piye? Kaya pekerjaane lho. Sampe tak njol iki yo lemes lho kok yo. Wetenge dicilikne. Ya iki engko nak danu ya cilik malehe ditageni anu cilik. Wetenge cilik mare pangken. Wah iya. Reok nganti tolah. Lah kok guyu nganti kenep aku kowe. Lah kan dia ngene, Mbak aku wis nyireh klambi reyo aku. Lah Sapa? Atreokan ya? yo. Ya kok karo cucuk Nek kita. ngatur piye? Nek ngatur bareng karo cucuk no. Heeh. Maksudnya pas alen kedua. Iya. Wong aku wis duwe Mbah Inten nyireh wong karasan dhewe gak sedeng ngono. Iya. Saya nek ature kok Si dandan sapa? Oh ngambil reok kok dandan iki. Ada deh. Sudah cuci ketopnya toh. aja to. Nyapik Oh. Engko nek karasan otok dhewe. Apa? Dudono datang nggone sindi karasan. Paipron lho. Sing roh lho Pak. Wis anu Mbak sama bengkol sampai anu rat anu kali. Dudono. Apa toh? Gedang. Wis. Gedang kok tiara tak dipisah aja aku ngono. Saya rak yo ben. Iya. Engko nari. Kuwi nek kok sing duwe lho. kali ke telu mbok papat. Supaya aku itu ora go anda go tombong. Sapa? Arat. Nek mana enggak tampung. Gua tombong enak. Nak gerengan. Heeh. Agus nek sapa yo gak bali-bali. Agus nek nggone anu kuwi. Untuk gedang iki Kan kan. paipron lho. Rasane, Mbak. Kula kuwi Agus. Golek anu plastik cilik. Alah ngopek kumpulne wan kok dikekne wong-wong. Lah iya kayak plastik kok gak ada apa ngono Sing dulu. elek-elek iki rasa. Kuwi wan wis adem kok wan. Lho. Kok kertasnya, Mbak? Nah. Kita gonone. Elek-elek iki anu. Lewan. Pun ada. Lewan. Belum. Bono. Iya. Iki jenenge cipiran, guys. Cipiran iku. Nama mantu wis enak iki. Gedene ya. Lengen-lengen. Nggonku kan enek ta kayane. Enek ta ya iki kae. Enek kok. Takon gua ae kok. Gon pokonen. Ya sing rewak ya kuwi ae. Sego pecele enak deh. Nganggo Gedang godhong. pencok. Heeh. Sebabnya apa? Nggonku kan wong seni-seni. Engko nak sego pecel dikek piring ki gak patek seneng. Aku tekok wong mburi. Tawa dipincuk gelem pincuk ora gelem oke. Teko dhewe. Ngono kuwi wis teko dhewe-dhewe donge angger kering ngono. Engko teko. Lha terus teng rumah sakit, Mbah. Dereng mantuk to, paling sesuk narasumber. Dereng. Mbok kono gak oleh akeh ya rumah sakit saiki. Nek sing masak sapa nggak sing blokoan sing masak. Nyemplak sik bengi. Gak ro, gak nang omah kae. Wong ngedang nih kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe iki anu lebok di YouTube. Kowe wis jalan turun. Iki lho, iki antri iki wis setahun wis enek anu ki lho joke lho. Nyalangi piye, Bos? Nyalangi terus piye? Ya iya lah nyalangi piye ya ya. Bisa nek wis ready to. Nyalangi yo. Dah ngono lho, Mbak. Ya wong becak iki padha seneng aku, padahal padha becake. Pesane mbak niku. Seneng. Gak apa-apa. Nyelelek engko mane wong-wong iki. Wong akeh seneng lho. Ini padahal padha becak bendino roh lho. Heeh iya. Ini enggak ya, apa, Mbak? Iki pirang nek goyang. Bu Dewi. Panah ya sing cedhak ya. Sing adoh maklum butuh nyuk-nyuk ngono. Lha terus semangkane
Di, jangan dipangan. Wah. Kene iki. Kekno kolok kan. Wes ben kono ae. Iya. Ini iki gelas to, guys. Ya kok bukan glogok ngono ya. Gelas nak wajib kok. Gelas iki. Enggak, Jo, bukan glogok. Wo, tentu mabar iki ya. Apa ada situ? Bunga di anu lo diingeti lo. Ngeti apa? Ada ngape toh? Ya Jo, nggawe aktif. Iki aktif. Gelasnya nek ndi karo? Gelasnya nek jero anu kamar. Nang kidul tekan pange. Kowe kok nang ndek kendange. Ya kek korene kor anu sak wingi ya. Gawe kontan sak wingi ya. Lah kuwi opo ning arepmu foto terus wi? Ya iya. Omong rewang kok nyangutlang kok. Nyaur utang tok wi. Yes, yes. Ayo sik kono. Ontek-ontek berambang urung. Lha iki acarane iki Acarane piye? Anu abang. Bagian anak ngetok gedang, guys. Bon, nggih. Lah bagian ngene iki sapa? Lah iya. Apa syuting barang ben apa? Ya ben ngerti. Ayo koe. RT Slawe iki maju kok. Oh, ngenyek iki ngene. Lah ya barang-barang enek RT Slawe iki, sing juweh ya enek. Oke. Jadi digawe wis ngene iki, guys. Wis sepak abu ya. Iki sing arep digawa ning gone mantan wedok. Iya iki. Gawa mantan wedok, guys. Dewi gawa apa? Oh. Yo ben kok. Gas. Ya iya, kira sing digawe wuh dhewe. Aku kok bawa sote rupane kok ngene kok. Nyamiane tepo. Aku lagi bar sarapan kok. Nyamiane tepo, guys. Basari wis go. Iki kok buntet to? Lah Basari. Walak walik, Mbak. Seneke iki nek enggak iki apa sok apaan? Apa? Seneke nek awiti. Nek apa to kotakan? Aja to. Mlempem engko. Maksudnya piye? Wandi kalau Aku gak maem. Aku gak maem tepo. Iya. Oh, aku gak maem tepo, gak doyan tepo. Enek sing ra tawar. Susuke gogrok jarene kan. kurang sitaten. Ya ah. Ya iya. Ya saya. Ya ra maem yo. Ini. Mbah Sari ndi? Wes Basari. Tekane kae lho Mbak Sari. Tani ke lho. Basari dong. Ditepone wong singgahan ke. Bakul ke dengeran. Singgahan mbak nek. Enten Oh, Mbak Pia. Jene dalan nungguin, guys. Siapa ge? Dilong kalangkai, guys. Bajune Mbak Dewi. Lah nek kan niku jenengan Mbak Sari. Gelem kok kon goreng-goreng kon dalan. Niku jenengan, dah niko. Piye? Lho, lah jare kan mbah anu kae. Lah si Teding dah. Dor. Ya iya kan. Lho iku panganan aku kuwi. Lho. Makme mengke mawon. Jadi mak mengke Mbak Sari. Telu to, Mbak. Amit SMK kelas ulangan to lagi anakku mak satu dadi iki. nggih pirang kilo, guys? Iki 2 kilo. Dengi 2 kilo. Dengi Pak. Iki 2 kilo. Iki papa, dengi papa 2 kilo lho. Jam 2 ya aku mulai lho, jam 2. Sapa? Iki digawe iki menak, guys. Arep anu arep
nyoteng gorine minten lho. Kalau Gorine wae akeh. kita lah nyamplek mangan tepo sarapan tepo. Sarapan, Lik. Ngantek anu ki maratuane lewat wis raruh belas ketok saking enak iki. Ya guys, gori ra tuku, wis enak nggone dhewe karek bae dhewe. Gori gak tuku. Kates yo ra tuku, ora piyak meye. Dong kates yo ra tuku, kae kembang kates iku sok ben gelem ayo yo. Kembang kates sing kene gak kanggo, guys. Karena sing kanggo dong katase nggo kula. Iki kembang kates gak kanggo, guys. Dene nih. Sakbene biyane iki lho, gori wis rasa tuku ki lho. Jeruk ya akeh. Nah pangan to cayane pucet kuwi lho. Benten Mbak Om lho. Ganti pangan. Lah sarapan sih, Mbak. Aku yo iso, Mbak, goreng-goreng. Nah iya. Tapi malah pakare goreng-goreng. Lah iki lho pakare malah mbah-mbahane lho. Ajake kok aku iso ya nek kon goreng-goreng. Iki mbah-mbahane malahane. Darani moh kok. Iki ngene saiki tetese bakul ya ini. Masih. Oh. Apa? Nah iya. Ya bakul soto barang. Aku ki mare wis ora tau sapa ndi. Manati. Oh, Soto. iki lho soto, guys. Darana, Mbak. Anu darana, Bu. Bak tore wis bodho renang. Mulek kae wis sapa. Engko masak lawuh dhewe ya yo. Ora, Mbak. Heeh. Rai. Nek ning desa ngene iki padahal sik urung awet. Iki rong awet. Iki urung awet iki sak meneh mbane iki engko nak gabyok nah halah. Wong desa ngene iki, guys. Dadi guyub rukun ku gentian. Engko langsung Iku ora nginget anu guyub rukun. Wandi Tumini channel. Guyub rukun nak wong desa ngene iki. Tumini channel lho Bu, kowe goreng payak ndi? Dadi lho. Ya sakmene abot, Mbak. Nggih to, nak cipir abot beda karo iki. Cipir kan padet. Ngono ki takerane kelon apa bathokan? Wah, kaya tak sok lah. Sing gawe adonan sapa kowe? Elon to Mbak. Kelon takarane. Kowe anune dhewe kok barang gak tukune dhewe. Tepane dhewe. Lah sing gawe adonan kowe ngentok. Karwane besok nek ewohi Yo. salang. Pokoke wong lorane minten kabeh. Lah iya, salang. Wis los pokokan. Lah iki ndangger jawil nek teko dhewe iki. Bucarik sitok ki makan. Caloran ge enek lho Mbah Meni, Mbak Meni. Poi. Mbah Nini ora enak wong lho nak. Lah ya udah pasrah wong kidulan makane iki tapi aja kaget wong kidulan iki lambene banter-banter. Iya, nyaring-nyaring ya. Lho apa RT selawe nyaring kabeh enek sing ora. Sayange yo iki. Lah iya Daud kabeh. pokokan RT selawe nak meneng. Wo. Iya, iki enek anggota baru, guys. Susi Topper. Dengi lagi anu review lagi tak tokne dengi. Selamatan, Dok. Ayo, anggota baru aku ngono. Gelem metu. Yo gelem to. Arep selawe ra gelem. Wo, tewoyak-oyak karo ndas-ndasane ngene iki no. Enak gak? Gedang. Gedang raja, guys, gawe wedi. 130. Sek, karo anu pisan, Mbak. Eh, Gue itu cukup berarti. Karo bayar. Mbak. Oh. Wih. Ini kan gitu. Mbak ini kalau bayar ya. Ini aku lagi. Udah. Kok sudah. Ini kan dia ke tanah. Nah, itu biru-biru kan. Nah, di jeruk pecah leda. Gedang, guys. Hai, guys. Daster sering lagi. Ya anak nang omah ya sing ngono kuwi. Ibu-ibu daster. Lah nggih. Enggak, aku dandan kok gak rene. Lah nyapa? Sayu. Oh, iki mengo-mengo ya wis putih ayu mengoh-mengoh nek sik kurang trimo ae. Pas. Pas. Ini juga lah, Ci. Gedangnya sak mene, guys. Telu. Ki arep iki Pesen lho. maune menenge.
Apa? Aku gak apa. Aku iki gak anu Bu, gak ke Tanganmu kene. Ah. Oh, Ya. So, alon-alon aja pola. Iku mumet sing ndelok. Bener ya nek gawe video mumet aku ndelok story-ne. Ya ya, udah video. Pengen delok mumet aku. Boleh nggak ngiri gue? Ayo, guys. Iya, guys. Ayo, guys. Makasih ya banyak. Oke, sama-sama. Apa ini? Keren. Kung rampung, Ora guys. diciciki sik ya. Datang gedangan kaya diciciki sik. Iya toh. Engko nek ora diciciki. Anu, ra karo-karuan ku nak mateng Diciciki mateng. ambral. Ajur. Ning gone ke lho kan angel ora. Kudu dianu sik, di Diciciki heeh. Engko lagi diedres, sarane ngono. Nak mateng gak kena dijajaki. Hotel kabeh. Regane ndi, guys? Regane ndi, guys? Surabaya. Oh, tinggal ngene mantan wedok, guys. Ki gone ngantar wedok. Ki ngantar lanang. Heeh, iki mantan lanang. Ngantar lanang. Aku Madiun. Gawe cipiran karo kembang goyang sik lanjut pokoke. Si goyang-goyangne Iki sik. padahal ning kene sik tanggal 14, iki lagi tanggal piro iki? Ki tanggal 9. Songo guys, maaf ya upload-e iki engko upload. Lah digone Surabaya tanggal 12. Ya wis dadi ya. Iki sik tanggal 14 sing rewang sakmene. Iki sik saithik banget iki. Padha tandur. Iya, ngono nek wis cedak nah halah. Lah. Pawone ra sedeng. Sedang kok. Dari Sabang sampai Merauke. Sabang sampai Merauke, Iki mulai sing rewang. Sing di omahe ngewangi mlotot iki. lah kok yo cucukne. Lah sing rewang ki lho padha gak iso. Sing di omah melototi. Yukim sing ngomong, aku sing ngomong. Sam guys. Lah piye? Iya engko tak delok ning YouTube. Rewange 3 RT. Sing rewang perang-perang RT ki sing rewang besok. Goro di iku. Oke. Sabang sampai Merauke. Oke. Lah iya nek goro loran karo pidulan. Loran kidulan kulonan. Etanan. 108